Tetep urip masih yo durung ana gunane, sing penting ora ngrugeni tanggane. Masalah, Mak. Lah iki lek ngeroki nganggo apa, Mak? Ora ngluntung kabeh kulitku. Nganggo pacul iki nggo. Ngono to, dikeroki kok wis obah ae. Pengen mari apa ora? Yuh. Minyak opo sing mbok nggo iki, Mak? Nanti kaya murup rasane boyokku. Ya minyak kapak to. Mosok minyak goreng ku ngeroki. Ha iya. Kampak. Bar mbok sasisan ya, Mak. Bodol boyokku. Tak terne teko kene wae ya, Dik. Wah, piye to Mas? Ngeterke tekan kene tok. Wis gawanku akeh, panas. Ngeterke ora tekan ngomah. Kelingan apa ora, Dik? Pas aku wayah ngapel rono era nggo rokok yang bapakmu dipadoni kok. Makanya wedi aku. Oh iya ya Mas, kae bapak ya nesu-nesu ya. Aku wedi lho, Dik. Ngantek saiki aku ya trauma nyang omahmu. Masih arep mbok suguh kopi ya wegah. Tapi janji loh Mas, aku engko dijupuk meneh ning kene. Arep tuku cenil karo gethuk ning Pasar Minulya. Iya lho, Dik. Tak jemput neng kene secepatnya pokoknya. Ning ngendi tukang paket ki, Mang? Apa bongko apa piye? Kuwi lho Mas, HP-mu muni ae mbok gek diangkat, selak jedot HP-mu kuwi engko panas ki lho. Halo, Dik. Endi awakmu ki? Iya, Dik. Dihubungi kok ora kena iki anti entek bateraiku. Aku masih ning dalan. Ya wis, tak tunggu ning mboke Mas Sakip yo. Ya wis. Bar iki tak meluncur 4 kilat yo. Ndang cepet. So apa to Mas sing mbok telepon mau? Customer, Dik. Biasa. Customer kok dak, Dik. 2 menit sisan. Sopo kuwi? Ya jenenge pelanggan to, Dik. Harus maksimal. Sing tenang sampean. Aku hanya untukmu seorang. Tenan lho ya, Mas. Dan yakin ya, Dik. Ngerewel iki. Ya wis, Mas tak budal dhisik ya. Ya wis Mas, hati-hati. Terlalu santai. Pak ning omah ra ya? Selak kangen apa karo Bapak? Meneng to, wong dikeroki kok pola ae. Sida apa ora? Mak. Wong kulit ireng kaya ngono kok dikeroki. Ya ora bakal nabang. Makane nek surup kuwi mlebu omah ben ra kanginan. Gitu, Mak. Iya, teko-teko ngece wisan. Ayo, Mak, terus, Mak. Mak. Yo, tak terusne ning aja pola ae ya. Wis, Mak, tipu kayak mengkur blondrong nih. Padak nih batur iki bayi wingi sore apa? Iya. Atik soy jero Mak leh ngeroki. Wis. Syukur wis. Wis tenan iki. Wis, Mak, timbang bodol kabeh. Wis, Mak. Gek tokno apa ning pawon kae duwe nih. Mesak niki lho ditamoni tipu. Ya sing ngono aku tak nyang pawon karo balekne iki.
Iya, Mak. Ket ngendi kuwi Mang, Bu? Ate ayu men. Aku COD paket begini iki Mang Mas. Lah wong dinteni suwe nih Rairam. Nek tukang paket si Black to. Tukang paket si Black kuwi pesen saiki. Tekone yo 3 tahun kepungkur. Selamat siang. Paket. Surup iki, ora siang. Paket nama tak gaya nggo bahasa Indonesia barang. Mas Akib. Tubeke ra lu kok. Piye? Pitike wis ketemu. Lah pitikmu purung ketemu Mas. Pangan garangan ndase ireng paling. Aku tak lundung jejer kono ya, Dik. Wis kono ae. Tukang paket lho. Ngesrong melek roh koyo ngene iki. Ngene lho, Kip. Ketak sawang-sawang tek ora ngembul, Mas. Mulon tek rokokmu iki, Mas. Iki lho. Tuku rokok ning warung. Kene. Awakmu duwe duit ta Mas? Eleh. Aku lek didelok ket fisik iki we ora ketara, Dik. Tapi lek masalah duit aja takon. Wong lanang model kaya ngene iki. Lah mengko arep modus. Ora dine duit, Mang. Ora samer kowe lho kene. Dede, Bu. Wis suwe ning kene, Mang. Wes, Mang. Menteni awakmu suwe nih Rairam. Ganti paketku. Kene. Nyandi Mas Bleki Mang, dinteni ket Mang ora dijemput-jemput, wis 2 jam ning kene, mana panase kaya neraka ning kene iki. Walah. Lah iki wong kutha to. Tambah bening ae. Kapan le teko? Alah, Mas Akib to iki. Iya dong. Kok dadi ngene iki ireng burak kusem lagi. Mas yo ireng kaya ini iki yo manis lho, Dik. Arep ngandi awakmu panas-panas kaya ngene iki. Yo alah, eman-eman berjemur di terik matahari wong ayune kaya ngene. Ngenteni Mas Black, Mas. Ning kene ket mau ora teko-teko, mana panas. Sik. Lah si Blacknya apamu to, Dik? Pacarmu to? Iya, Mas. Jabang bayi si Black kuwi mosok pacarmu. Nanti gelem. Ya. Iki Mang, aku dikongkon tuku rokok. Lah wong iki janjian karo Dik Tipu ning nggon aku. Awan-awan ngene lek janjian disawang tonggo teparu lah ya ora penak to. Tipu. Sopo kuwi, Mas? Tipu kuwi ya cah wedok gede, dhuwur. Wih, kuning. Kuwi dadi rebutane wong lanang. Ibaratnya sambel kuwi, sambel bawang. Terus dipangan ngono, ngoweh. Hah? Tenan, Mas? Lah tak terene apa piye lek ora percaya? Ya wis, Mas, ayo. Iki wis ora iso dijane iki. Modar oke Black. Yang ini iki jenenge kanca ki. Ora enek sing seneng nek ngerti kancane berhasil. Paketanku iki Mang. Entake piro, Mas? Alah, Dik. Karo Mas iki sing tenang ngono lho. Alah, ngono iki. Oh, jadi iki sing diarani 2 menit cepat melesat kene iki. Anu, Dik. Iki salah paham. Ora kaya apa sing mbok pikirne. Alah, salah paham apa? Ora lho Mbak, nek salah paham. Iki malah ngajak aku dolan. Ya apa ora? Paket ora gelem lho Mbak tak bayar. Sida apa ora dolane? Oh, jadi ngene iki kelakuanmu. Pokat paket. Ya wis saiki awake dhewe kedot. Dik. Sik kok. Tresno aku mung nganggo kowe.
gombal. Ngono kuwi lho, ndek bojo makane tak aja telandak ae. Rumput tetangga memang lebih hijau.